Mungkin wancine ning tengah wengi. Wis jam rolas raya. Wis jam rolas. Kenapa durung turu bae ku raya? Kulane kelingan nalika pengen nembe ketemu kelawan sampe. Maksudnya? Nostalgia waktu zaman semana kakak. Kayak-kayak yang durung bisa ketemu. Nganti jam rolas ke durung bisa turu. Yakin raya? Kulane yakin. Raya? Kulane. Kakang demen raya. Kulane cinta kang. Cing bener raya. Yakin. Senajana urip susah bebarengan raya ya. Susah, senang bebarengan kula kelawan sampean. Jam rolas bengi tek diburi raya. Pemuda Sleman, Loro Sleman, gitu deh salam kompak. Rumah tangga bahagia.
Ranggon stres, ranggon stres, ranggon stres. Tanggo mamane Devi, tanggo ibu Asia, tanggo Mas Gun, ibu Nur Bos Lengko. Jamro las kirim doa di waktu sepi uang arep baca kitab suci. Wis lawas takkan ngedue rasa cinta ibu Nur arep ngomong isi takkan beli wani. Siapa aja sing duwe putra sangga, putra sangga, sing duwe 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 putra sangga. Bisel, babisel, wagusel, wabusel, wabusel kabeh. Iya. Nah, cak mana lah?